Menjaga keamanan. Oh iso. Aku wingi iki lho nonton babalan. Babalan. Ning ruang tamu tengah kae. Nggon omah kae. Delalah kebablasan turu, enek maling nyimuk apa naku lho. Oh, langsung njuk omah isih mesem. Ora sido maling kae. Oh, mulo. Iki takon rondo ning omahku. Malinge mlayu kok. Mergo malinge nggo senter. Heeh. Di senter ngene lho, kok jero ya enek senter. Ini ya. Ini saya ora paham kronologi. Wis piye? Lho, iki buntu kok.
Lah kok asline sepion. Apa enak senter kok bali. Ora kerancumu terus nareen bali. Gua kok. Bagi baksonya di warna pisinya kan udah? Nah iya tak, selenco ini. Aku dari awal udah mengatakan kalau aku mau cari buku. Kok iso bakso? Golek dan golek. Duh, gak kok ngurung tempuh bakule saya gilek kok. Ya bakule kan golek itu titik. Sumpah buk wani kiting kowe. Golek. Kancane iki kowe. Ya mak gak. Kon cilaka dhewe ya kancane goblok. Sing arep kok tuku iki bubur apa? Bubur kacang ijo. Kacang ijo iki saiki lagi larang lho. Masa? Heeh. Ya wis rasido tuku nek no. Lah ya wis rasa tuku. Ha. Saiki tuku bakso wae. Bakso. Heeh. Bakso sing enak. Bakso daging sapi. Dulu daging sapi. Oh enak, cokot kenyil-kenyil. Ya dari sapi ini urip kok mati. Aku mau manjal kowe kuwi. Lah kowe saya gilani mangan bakso kok sapine mati ya gilani. Ya sapi mati to ya. Lho, kowe iki tugale Sumanto kowe. Lah kok sapi mati kok dipangan lho. Iki jane menungso padu. Bapaknya doyan sapi urip. Loh, doyan toh, Pak. Ya, iya mulane bener kae, sapi mati dipangan. Mangan sapi urip wis selentak wae, bosok kalau. Pokoke nesu. Yo nesu. Ogene yen masak iki sapine ya wis mati kok ya. Oh iya ya. Nek dimasak sapine murup ya ngebaki wajan ya. Wajan mati. Murup. Iki awake dhewe kenapa to ngene? Ora ana bae kok. Adewe kuwi dikon goleki. Yo mangkat dhewe. Jare nang bae bubur kowe. Lah kowe jare ngomong awake dhewe lah dase ning ndi kok. Awake dhewe karo dase. Dase iki lho. Awake dhewe karo dase karo sikile. Lah barange kuwi. Lah kok barange ucul dhewe prana. Awake dhewe komplit. Oh anu komplit. Terus tak jero-jeroane dadi ngene. Tak jeroane. Awake dhewe komplit. Tak jeroane. Kuwi lak entuk tugas golek. Lah golek kuwi lho apa? Apa to, Mas? Kan awake dhewe entuk tugas kon anu ninja. Ah, oh. Apa? Heeh, kon survei. Sumpai lapangan. Sumpai toh, mau ngomong ke sutradara sedang kok lapangan. Sutradara ini mau ngomongnya sedang. Maksudnya sumpai lapangan itu sumpai panggonan. Jadi panggonan itu bawa kuih sedang, bawa kuih kali, bawa kuih laut. Jadi sumpai lapangan itu gulai panggonan itu mau. Panggonan sing awake dhewe gulai. Hai. Kecane mari po urung kan. Omonge mulek iki. Ola bali iki. Bener, iki bener. Bener kok. Adewe kuwi kon goleki panggonan. Nah, panggonan kuwi digoleki karo adewe. Ya. Ira, dadi awake dhewe komplit kok telu iki goleki panggonan. Aku ngerti ora melu aku. Yo main pisane kok mbok gawe mumet ta. Tugase awake dhewe wong telu komplit iki mau. Aku golek panggonan iki mau. Wis anu masalah panggonan aja direbuk kowe. Yo kok ora direbuk. Maksude tujuane desane ngendi no lho. Adewe kon survei ning gone Sendang Waringin. Kamu kok sudah waring ini ngendi gone ya? Ya jenenge adewe goleki. Nek wis ngerti ora goleki jenenge. Anu nek kok Mbah Google. Mbah Google. Oh, kowe ora paham gendro itu, Mbah. Sese tak mut lho iki. Android kok gendro itu. Lah ya sing layar semene sing dilit-dilit. Lah yo Android. Lah yo paham no Dik, Dik. Sing iso go buka internet kuwi. Internet. Internet. Lah iki lho. Apa golek tikus opo piye?
online buka internet. Internet. Lah kene roh takon. Bener ke kok. Awake dhewe kuwi dikon goleki sendang wayu. Nah. Kuwi engko arep dienggo acara. Acarane opo? Hate du. Hah? Hate du. Wah, tahun piro iki kok? Tahun 2450. 2240. Wah. Ini mesti anak sing wis dikijing ning kok. Lah taun semono kok yo mulu wingko to pimprone hate du taun iki. Ha. Sok sing taun kuwi wis nganggo ngene iki. Dek wae lemu karo. Ya lah aku ngerti aku. Sopo? Ya wae digoter iki ta. Ora semono. Ganteng wonge gak. Mosok lepu semono ganteng. Ya gantenge ngono. Ah, pisah kowe, apa ganteng pisah kowe. Oh, aku ngomong jujur. Ala jujur ya, jujur kok piye. Wis saiki adewe iki golek iki. Lho, lah aku manut awakmu kok. Lah iki saiki adewe ket mau liwat kene. Desa-desa kene ya ora tau petuk. Lah nek arep liwat kono sing nonton apa mbok kon ngetutke mlaku. Ceritane. Wah, sak critan piro garian. Kok ngene iki tugas sing rada abot. Iki kok kok jan enek dagangan kok. Dagangan rumah samu kuwi dagang kira-kirane piro? Lah iki mumpung enak wong. Wah, kowe iki jane ora paham kok piye kok ngene kok sepisah ngono berani lu. Terus kuwi watu sing ditata pinggir kali. Oh, yang ngono berarti kulon kono sedange soan. Lah akhire sedakep kudu kuwi leda. Nggih. Ya ngono kuwi. Lah sak iki ngono gak sedakep. Lah kan kelem sapa? Tekon. Tekon ana iki. Wah. Wah. Tai lalate ning sono iki, loh, apik loh, tiba-tiba bojomu mbok kaya tai kucing kan? Tai lalat kok, ini kebak tai ju kok ini kiki tai lalat kok tai lalat, maksudnya adeng-adeng gitu loh. Adeng-adeng lah, waduh. Takonan apa? Takonan apa? Tai bu mbak. Alah, alah. Itu kong takon malah jalan duit. Woi kenal yang belum kok jalan saya mungkin ngopo takon, oh jangan kok saya ngemis si sopo wong jowoi ada tuh yang takon dia nyun saya bu mbak pak ngono kuwi. Oh kok saya ngemis sopo ngemis kok saya bu ngemis yo saya ngoke takon nono apa tuh mbak anu iki apa pemainnya ngampung iki stres kabeh. Aku wis ora main yo ngene iki. Kok nek teko dijake kok malah noleh rono. Ampunten Bu. Tangane gedhem. Lho kuwi kula kowe. Kowe kan takonono. Mbak. Brijine apa? Ya jahe. Jahe kepo. Mbak, Mbak. Nek ngene iki desa pundi to? Kapan aku rapi untuk masmu? Modar ah. Kelintisan takon. Anu, ngeten lho, Dik. Ajeng tang. Aku dudu ajimu kok dak dik-dik. Ngeten yu. Yu mangsane padake sapa wae ayu-ayu kenal wae kok ayu-ayu. Oh, la wong kowe we we sik. Kita
Bangsane Indonesia iki. Tunggal niku. Loh kan tunggal, kita bertiga. Bener, ora tunggal. Nah, yo. Maksude galane niku. Kanca-kancane sanes kono. Iki kok ngeten tok petir. Sampeyan iki dadi sing karo wong loro kuwi to? Banget dadi siji. Dadi siji preyo bedu. Nek sampeyan padha karo wong elek-elek niku kulo wegah ngomongan. Lah niku kan wong elek-elek kulo, kulo sing jare sikile jeber, jare nek tai lalate. Lho kulo niku salahe napa? Lho nek salah engko disetip. Anyar metune. Apa ambune kaya wong bar kecirit kok. Kaya apa? Lah wong aki kur ngene lho, kok dhek ngomong ngono lho. Oh, mbok lap nek ngene to. Alah pastine gen ketok lucu. Tugase menghibur. Heh? Menghibur. Oh, ngono. Heeh. Lah dilucu ra lucu ben dibucok-lucok kayak gitu loh. Ya wak, cuma wes ente anu kok. Wes, ini saki tak takonane sih. Malu kok. Kok cerewet ayo. Kadang-kadang kok. Boleh. Wah, lah minggok rono kok rariting kok. Sampai yang kita ke planet yang juga kok aneh. Kata mbak, dong saya uge. Kulau karo kok. Orang tak kayak nengerok. Yo maksude saudara ngono wis iki engko salah bengi. Dadi yo wis wengi kok. Mosok iso. Ya wis bengi kok ora terus lak wengi. Kon sakniki jenengan ngerti mboten? Aku ngerti ora usah basa, kenalan se. Nah, lho lama mau iki ngopo ora jalu kenalan. Ya aku gerah mau yo takon langsung kok. Gelem kenalan apa nek ora gelem gak tak budoi. Kenalan lho. Yo kenalan ngono. Yo kowe digawe Anton ngono wae. Padahal Anton ki wong e gedhe ireng. Si Antin. Cilik. Oh iya. Yang kenalan dhisik. Anton. Anton, aku jenengku Melati. Dok, Melati ora nek pange. Jeneng ora kebak. Sama aku wis ngono kok piye kok. Kowe ora ana pangene ana yote. Ya, iki teko didi iki mesti. Jenengan ngerti sing jenenge sendang waringe iku teng sebelah pundi? Ana lho. Ana genah TBS lho. Iki teko apa mari? Ngene apa kok teko didi lho. Maksude iki kok capane kok. Mas, Mas Anton. Iki kok sampeyan rono lurus, enek jembatan langkah jembatan. Menggok ngiri, munggah, medut, menggok nganan. Kok ada men to sehat? Lho pancene ya ada. Nggih. Coba lihat.
terus. Iki masak sing nggone ngono. Apa? Ba dodok koloyot. Kok iso? Iki dodok koloyot iki langsung ngurang aku koso lho. Ini sing gampang ora mudeng. Iki gejala setruk. Bahaya. Lho, padane kosong guru ora mudeng setruk iku. Alah, lalen. Ngene lho. Apa? Aku mling karo kowe. Apa? Nek arep ketoke Banyolan sing dir pisan. Lho, Banyolan opo? Aku nang Banyol kok. Alah, iki wong iki ya saja ngono kuwi. Ora Ora, jane ora lucu ning dilucu. Wah, itu aku ya ngono kuwi. Eh, ora. Nggih. Iki kan awake dhewe iki kan kecipan keamanan. Keamanan. Nang kademangan. Gawe. Ah, iki pinter kene iki. Pinter kono. Terus dipimpin karo Demang. Ajar. Apa? Kamu jar aku ngamur. Ini kan tak pilah-pilah. Jadi antuk apa jenenge? Menjadi batalion itu sing ngapik. Oh iya. Kowe omong ini aku merinding. Hah, merinding aku. Orang mengkorupsi kan? Burung. Apa aku iblis? Aku beri ini? Iya. Aku? Bagaimana Pak Loro? Bang Pangat ini? Bumpi Pak Loro. Bumpi Pak. Cara itu loh. Cara itu membuat TKI. Orang tak TKI kaya. Oh, sudah termat wajah tak TKI. Ini membentuk keamanan. Oh iya. Isamu apa? Hah? Isamu. Tuh, aku padu iso no. Ngantem ini iso. Pokoknya kita jatuh sih om ye. Iya, aku jadi karu kira seneng ya. Orang, itu lho. Iya, aku biaya kenal. Iya, aku biaya kenal. Ngomong ini, ini jatuh sampai ini, dia jatuh lagi. Bantu. Mana tak boleh? Tangan ini. Gede mana?
Anak kowe apa aku mbok ingon. Aku ora katokan iki. Aku iki pemain ketoprak apa pemain BX? Iya,
hubungan ya. Jare kan ngajeni pun kula ngajeni. Eh, maksud ngajeni iki mati. Oke. Ki bos. Penting. Alur ceritane nang kene iki. Sidon. Ya pasti kene ta iki. Nek tak blas kok sandanganmu kowe iki dibuang kene. Wong ndi kowe? Lah nek kok ngene iki yo mboten takon. Lah iya. Apa digulung kok?
Kowe sebagai ketua iki ndak dasar lho. Mbak klembe to. Ketua kuwi kan ngeman tangan. Kan dia anak buah. Oh. Polo, polo, polo. Iku ditakoni sing apik-apik. Polo kependem wis. Dene, wis kowe rasa mlebu ning desa kene. Kowe bali yo ae. Ya klopo dojo mlebu kok. Kowe ngayal. Nek dereng kowe ngayal. Boten ngayal. Kowe ngayal. Boten ngayal. Bablasan ngayal. Ngayal blak itu. Kowe ngayal sing bantar engko sing mukul aku. Kowe ngayal. Boten. Kowe ngayal. Boten. Kowe ngayal. Bok. Gelem. Apa ngayal, orang botot, orang botot. Luk. Wis, wis tak kandhani. Iki wis tak iman lho ya. Iki mergane kene iki delok kasar ndek gawe. Sopo wae sing ora duwe surat keterangan lan itu mlebu. Mulane kowe minggat to apa kowe tak minggatke? Kontrol niku goleki. Oh, iki kandhane nyaya. Alah maduk to ora marem. Organ musik iki yang ngono lho ya. Ora marem. Aduh iki kecandalan organ. Wis aku butuh ibu, nampaknya karo dengkul apa karo iki? Karo lambe. Anu. Kowe rasa melu-melu, aku bae. Ayo. Kowe nek apa tak jawab kowe lho. Kowe nak kontak iman. Kok kok aku gole. Kowe bali ora. Kok tak Bye.
Thank you.
ketuane iki wonten penyusup. Han? Ya, tak telu iki ditakoni duwe cah ecu. Ora jelas. Kowe yen ora tak go jawab soko omonganmu tak dilat. Sopo? Aku iki nakoni kancamu ora nakoni. Gene iki. Kowe iki tak ngongko jaga keamanan ben situasine kondusif. Malah kowe iki gegeran ditutan. Lah mergo kan ngamanke daerah mriki. Ini kepala keamanan ini Pak Demang sekali. Jeneng? Aku Pak Demang. Wong ora tutup omongane lho lagi jeneng lho. Jenengan. Jenengan Pak Demang. Kok jenengan Pak Demang? Wah, kebeneran. Beneran. Iki ana penggedene ning Pak Demang. Oh, iki bane omongan karo turu elek iki. Ora usah Pak Demang menika Pak Demang. Bener. Nek kang wonten lalat iki. Nek sekali ngene. Orang kowe iki sapa to? Nun sewu. Kulo niku Justus Kanjeng Rama. Padosi panjenengan ingkang anami sendang sendang Waringin. Lah. Kala wau kulo kulo dumugi mriki. Kulo malah dipolo kalih anak buah jenengan. Dadi jenengan niku putrane Kanjeng Adipati Tengkarang Agung sing karep ajeng mangun wisata tenggene Sendang Waringin iki. Nggih. Ning malas sampeyan iku dipolo. Nggih niku. Sopo sing molo? Kakek, tanggung jawabmu sapa? Piye ngerti sapa iki? Riyen to. Riyen to piye? Lah, yang memegang keamanan memang kula. Ha, kepalane lak kowe. Nggih. Ya, wis. Tangan kula halus. Boten kena cangkem blas. Lha hubungane apa tanganmu halus karo polo iki? Mang tak tonton tangane wong-wong niki. Hancur kabeh ngajar niku. Niki. Sing ngajar sapa iki? Niki. Kula. Sing ngajar kula. Ngajar kowe. Nggih, kula. Kowe. Nggih. Sing ngongkon kowe sapa? Niki. Kowe malah ngajar. Kula malah ngajar. Sing ngongkon sapa? Kowe malah ngajar. Kula nggih. Sing ngongkon. Niki lho. Kowe arep sik lah. Lho, yang kula dawuh men dibondo lho. Lah kowe ketua keamanan kok dibondo iki piye? Lah sakjane sing kowe ngroyok iki, iki niku wong-wong niku brutal. Kangen padu ngono lho. Ya. Kula arep misah, malah dibondo. Kula mung cangkem ndak. Eh, hati-hati kowe. Hati-hati. Dasnya kurang benyok. Kok sawu kecepat. Maci pawongan niki boten melu ngatepi kula. Heeh. Iki bengak-bengak sange kadu. Jangan, jangan, watane iku. Asih mrintane iki. Asih tanggung jawab kowe. Ah, niku sing jenenge cangkemeca itu ngene. Kuwi kok sengelokke cangkemeca itu ora ngerti iki sapa. Lah sing ngono. Iki putrane Kanjeng Adipati Karangagung. Eh, kula njang lepa. Jalaran niki si anak buah kula niku lak mboten ngerti. Pergane niku lak ngeten. Pancen anak buah kula niku kula ken jaga ketentreman, jaga keamanan nek kadengane Segawi. Pergi kula pancen mireng kabar yen to kademangan Segawi niku ajeng dirawuhi kalian Kanjeng Adipati. Kula nggih nyuwun ngapunten. Amargi kula wau mriki nggih nantinya mau. Ya, Bapak kok ngamur laku. Tapi mau sewu lho kan pikiran. Jenengan niku kira-kira sak bare diantem iki trimo napa mboten? Menawi wonten wedal kangge males napa kepar? Nggih, pun sampean males ta wonten. Jenengan niku putra pesayoman lho. Anak kuwi ati yo. Oh. Wah, ora ngopo. Wis ta lugo. Jenengan iku anak bupati.
Ana duwe panguwasa. Dadi lek wau diatur sing ajeng malas. Yen nganti tanganku kena kringete wong kaya ngene iki. Eman. Oke. Lah terus dakon apa? Jempengeran. Lah gimana kok? Iki mohon. Apa iki? Eh siapa dak iki arep do nyoba aku. Mungkin rekan-rekan monggo. Ayamu. Iki pokoke kowe suwe urung tau digecel ya ta. Wei, yen kowe gelem ngakoni kesalahanmu ora bakal tak wales. Kulo pun ngakoni salah no. Lho. Wong kowe genah selak kok. Alah selak. Kata-kata. Aneh-aneh. Saiki kowe wis ngakoni salah. Nggih. Kowe wis njaluk sepura. Ora ketang Kanjeng Pangeran wis meneng sepura ning Kanjeng Pangeran duwe syarat. Kowe bakal diapura dosa luputmu. Paton siji. Nyanyi. Pilih diajar apa pilih nyanyi? Pilih nyanyi apa diajar? Pilih nyanyi apa diajar? Loh, saya ngakon ngadek sopo. Pilih nyanyi kepenet. Pilih nyanyi apa pilih diajar? Nah, tak taran oleh ora. Loh, oh, itu karep taran sopo karepmu. Mbahmu buyut, buk taran ini ramah salah. Mbahmu mati. Pilih diajar apa pilih nyanyi? Nyanyi. Lagu apa? Kocok ngurek. Gampang. Nyanyi. Karo joget. Sampun tobat bendoro kali sampean leole lontong gampang ning lho banget Pak yen sekirane kuwi angel aja mbok garap paham garap papane lho lha kowe iki lambene ditutne barang kok iso malah digarap papane digarap musike apa kowe nyanyi wis ngene saiki pilihane kuwi mau ha kowe arep nyanyi apa diajar nyanyi yo tak sareni jenengan itu lak pun pinanggih kalian senggang waringin toh. Dados senggang waringin menika wonten daerah mriki. Wonten kadembangan segawe. Oh, mboten. Dados jumbuh kalian dawuh Kanjeng Adipati, yen toh senggang waringin menika badhe kawangun kinarya kagem papan pariwisata lan toyanipun kesanipun saged murakaping kabeng para kawula. Nah, nggih. Wiwit saking Kademangan ngantos pindah wonten ing Karangpaten, Karangagung. Dan nggih. Pamila, ngene, monggo. Dipun gandeng iki kabeh. Nggih, ya. Iki kabeh lak wis kedadian. Nggih, ya.
iki padha karo kalau sing kena sing diarani apa ngerti ora apa ngerti ora ngerti ku ngerti ora boten eh kowe ngerti ora boten tek omos to ora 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 ngerti jadi gone kowe tuku sak paten iki ngumpul oke ya oke ngono nggih dadi iki ben jumbo karo temane nggih temane mang apa Temane apa? Kan sudah jarane karo temane nopo? Tekon iki ya. Halo, mos apa temane? Iki malah dadi persoalan. Pokoknya temanya di hari Atadu ini biar meriah dan sesok-sesok menaiki orang udah menaik. Orang-orang ada ya?